Ya, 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 ya
sing masak soto iki. Rupane wis ketemu. Bener ae. Apa gonku? Anu tak ajari soto ku mau. Gogoro bae iki. Nyapo? Asin kok. Ora ngono. Lah nek kowe nek gubris tok. Gubris tok sak kumpul. Aja ngono. Lah iya aku bareng ku sapa sing rakin jeng bae ya. Iki acara mangane gede lho. Tolong dino kok bengi. Tolong dino kok bengi tenan. Iki dudang aja lho. Tambahi telung dino patang bengi. Kok ngapa kowe? Lah kuwi. Hei, bae iki rasa ditong. Iki ngono Mas Aro bae. Dudukan kok Korea. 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 Aku yo orang tau ngono Mas. Eh, kowe iki orang tau. Iya. Korea. Iya. Kemis Pak. Dudunan teko Korea, dudunan teko Hong Kong. Hong Kong Papua Nugini. Hei, iki Papua Nugini, tanya meh podo. Masuk. Yo. Dilanjut. Lanjut. Ya, jadi keluarga. Eh, kan Sakina, keluarga. Keluarganya ayo terserah. Berdina, Guyang. Guyang. Eh, berdina, Guyang. Guyang. Kocok Yorak Bah, kosok bahan macan kayak matuh. Ini macan lecan. Maksudku ngene lho ga? Ini ngapa gue? Eh, citra buahnya lho. Ye, orang kok mau nemat. Tadi apa kayak muka-muka berdino guyu itu orang kok berarti kocok. Bah, ini besok mau nolak. Ini macan kocok. Yo, intinya ngene lho. Tadi nek mau masing Mbak Eni ke nek masalah. Si Mas Edi ke Mas Pendi, Pendi kuwi ngedang-ngedang. Yo, dikek batu. Yo, dikek batu jumlah gas. Jumlah. Itu ngene, ora melu. Goblok kok. Wes, besok. Goblok banget. Yo, ae. Anu, opo? Tapi. Oke. Yo ora nang ngono. Sik, gak. Kuwi enak kowe. Lah nyapo? Kowe kena kowe aku mau. Ora kowe kok ngene. Gak. Lah kowe kena dheweku kowe goblok. Ora rasa meburono kok iso. Piye iki mau? Yo ngene lho ya. Dadi nek artine bendina Dian Guyu iki si Mbak ini momo anu su. Kan mesti iki merem ta iki. Su gedhe bendine. Dan iki apa? Iki apa yang paling iki lho. Mbak sampean tau dicokot sliro? Urung cokot nggih. Mbak, sampean tau diampu ketek? Iya. Urung ayo nang ngono.